Nun sewu, lampunya yang pun disentrong meriki mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wabihi nasta'inu ala umurid dunya wa -din. Ashadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Wa ashadu anna muhammadar rasulullah sadiqul wa'dil amin Allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amabang al Al-Mukarramun, para alim, para ulama, masyayikh Asadid wal Ustadzat sesepuh bini sepuh panoto agami wonten ing di Petung. Engkang kalau hormati Sohibu hajati wali matil khitan inggih menengko bapak Lutfi sekeluarga. Engkang kalau hormati bapak-bapak ibu-ibu poro rawuh tamu undangan sedoyo. Hadirin hadirat ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sepindah kula badai ngajak panjenengan sami Monggo ngatah-ngatahaken angin kita caw syukur tumateng Allah subhanahu wa ta'ala Engkang sampun paring pinten-pinten karahmatan taufik hidayah lan inayai pun tumateng kita sedoyo Sehingga pada saat niki sampai detik niki kita sedoyo tasih pinaringan iman lan islam alhamdulillah Apapun yang terjadi sing solat cek gak salat kapan Islam kapan iman tetap mlebu surga Amin Allahumma amin tapi alangkah baiknya umpomo salat le ibadah sak lial- lie dipepeki banyak apa mlebu surga gak usah mampir ngggone neraka na botten Bapak ibu nopa wonten tasik wonten tiangbora beong ingkang boten salat Hai tasik tasik boten napa-napa, sing penting Islam. Alhamdulillah. Benjing tetep mlebu surga. Cuma surga niku panggenane tiyang resik-resik. Dosane wis idok ilang kabeh. Lah sing kok dosa ninggal salat, lah kudu diumbah sik nek neraka sak urung mlebu surga. Dados nang neraka niku mboten disiksa Bapak Ibu, nanging namung diumbah. sing mboten salat mboten masalah tetep mlebu surga ning diumbah sik mboten disiksa so. cuma ngumbae niku nganggo banyu molak-malik karo geni molat-molat kinten-kinten piyanton boro petung techih kendel diumbah ngangge geni napa mboten kendel lah monggo diteruske umpam diumbah tok wae kok nggih napa mboten Bapak Ibu ah tetep mlebu surga amin Allahumma Apapun yang terjadi ujian wonten teng donya menika monggo mugi-mugi kita sedaya kanthi iman niki dipun parangi kuat ngadepi ujian. Nggih napa Bapak Ibu? Bu. Bu. Kadang panjenengan mikir, ya Allah, aku rumah tanggaku kok diuji gede ya. Kok tanggoku kok gak diuji, mandekne kok rukun-rukun wae. Jenengan ampun nganggep kabeh uangku gak onok sing diujian kecuali jenengan tok boten. Aslinya sedaya tiang niku ku gadah ujian Nanging, wong liya iso sabar ngempet Neng kita niki mboten sabar ngempet Yuk, kwe kok ruko nambik bojo nem leh Kwe gak tau ntok masalah leh Kwe kok bojo leh yuk, boten Masya tatongo, ni ku kadah yuk gak ada duit Neng orang ngitok-ngitok no, gak ada duit Terus kondo-kondo neng tangga ne Bojo rabi karo aku Yano ya ora orang tau nyeneng no aku Padahal yuk digawek no anak limo Lunggen apa mboten bu? Tonggo ketoke apik ora mergo apik tenan ning sabar ngempet ndelikna no kesusahane nggih napa mboten Bapak Ibu asine wong niku padha sawang sinawang kare awake dhewe kudu pinter-pinter ngempet mila wingane awake dhewe dilatih pas Ramadan sak mupet mupat dikongkon latihan ngempet ngempet nopo, ngempet ora gak mangan ngempet ora gak mombe ngempet ora gak jima lan nglakoni barang-barang sing diperintahno agama nek nuruti nepsu enak mangan cah lala kok ngempet ngempet barang ananging yang Ramadan niku minong latihan ya awa edwe dilatih kuat ngempet setelah Ramadan selesai keluar Ramadan kita menjadi orang yang tangguh dan terbiasa ngempet ngempet napa bapak ibu ngempet berbagai ujian saking gusti Allah tiang niku ujiannya macam-macam gak bu onok sing diuji bojone ngereget no bu nyenengan gadah bujung ngereget no Gada. Bapak-bapak nggadai bojong gregetna no mboten. Boten, Berarti sing gregetna no ya bapak-bapak nek ngono iki. Lah pripun mboten gregetna, nggih no. Bu? Kadang ana wedok penggaweane saumbruk-umbruk wong lanang ora kudu ngerti, apalah jalukane njaluk dituruti. Wis lungguh ning meja cekelan koran, kopine urung teko, sing wedok diamuki, kopi kopine ndi?" Padahal wong wedok iku la opo? Nggendong bayi nyusoni. Karo mangan sego, nggih Mbak, Karo mangan sego, nunggoni adang sego, karo jangan ku mau ngenteni umpat, karo ngekom kelambi ape diumbah. Anake sing nomor loro ngising. Lah sing nomor loro ngene, Mak, nduk cewek, ya sik, aku lagi mangan. Cewek saiki ditinggal mangane perkara nyewoki anak. Bar nyewoki anak nerus no mangane, dadak lali ora ijik bapak ibu. Wong wedok iku koyo ngene penggaweane nang sing lanang bengok-bengok. Kopine ndi dik? Gregetno napa mboten, Bu? Seng tak takoni ibu-ibu kok bapakne jawab mboten. Gregetno napa mboten, Bu? Gregetno. Tapi yo bojo gregetno ngoten niki jenengan kudu sadar, bahwa bojo gregetno iki gak karepe dhewe. Sing asli bapak-bapak kia -bapak, pengen setia dan sayang gemati karo bojo Neng diubah no karo gosya wah didadak no, wong sing greget no, minangku apa nguji wong wedok Kaya dadi wong wedok sabar toh gak diuji nganggo bojo Nah milo nek ono bojo greget no, ampun jenengan lok Harus kita pelihara tetap lestari Oh Bojo kok greget no jejeri terus karo omongi ngeten Kak ono apa dek aku kok gumun onok makhluk hidup jenis kok sampean yo Lah piye lho Dik, kondok gregetno ngono lho, Kak gregetno piye? Lah wong HP nem tak delok, ku ono wong telepon, tulisane ngene. Joni Johnny... Joni Desel. Lah kok tak angkat kok suarane wong wedok le, Kak. Hmm. Lah Joni iki suarane wong wedok. Iya hmm. dek, iku nak awan ah, Joni nek pengi dadi yuni dhek lha oh, lalah wong banci iku critane wadonan oh, lha iku kita kudu sadar bahwa wong lanang gregetno ku gak karepe dhewe tapi sing ngrentekno Gusti Allah minangka ujiane awa e dhewe ngoten nggih bu wong ku ono sing diuji maro tuwane Ono sing diuji mantune, ono sing diuji tangga deng greget no. Ujiannya menunggu kata, hanya manusia sing purun ngempat. Insya Allah paringi selamat, amin Allahumma. Puntah, apapun keadaan kita, duwe susah, duwe musibah, monggo dipun sabari, tasik kata rejeki yang diberikan Allah daripada musibah yang diberikan Gusti Allah. Bu, Tiang nek boten terima eng pandum sembarang kurang gitu. bu. Usom udan jaluk dipanasi. Usom panas jaluk. Oh, Kok nih? Diparingi udan. Gih napa boten? Dua sepeda motor jaluk mobil. Tuku mobil jari ebrek ebrek jaluk Innova Innova kurang gagah jaluk pajero. Jaluk terus akhirnya ya di Paringi Gusti Allah kendaraan pajero tenan apa panas jaba jero bukaan guri ku apa mergo gak tau terima ing pandum gak sugih diparingi sugih bareng sugih rabi maneh wonten apa mboten kata ya Allah wis de bojo siji cek kurang bojo loro wis bojo loro nuruti nepsu kurang bojo telung. bojo telu kurang papat papat kurang, limo sing sitok dipegat, limo kurang, enam seng loro dipegat, sampai saat deso aku dicipi kabeh, dirabi kabeh, sampai deso nek entek tonggo deso yo entek, no sak kabupaten, sak provinsi, sak Indonesia luar negeri, sak donya wong wedok dijelajahi kabeh, iki entek kabeh wong wedok dijajal, kok sing sisa kok wedos wedok. Urung tahu aku nek sing iki lho, nek nepsu wong ora bakal bar. Nanging kabeh ku nepsu kudu diempet lan dikendalikan. Nggih napa Bapak Ibu? Mugi-mugi kita tansah dikendalikan oleh Allah kanthi kendali ingkang sae dados tiyang ingkang selamet donya selamet akhirat. E Shallu Nabi Muhammad. Kapengkali hipun mugi yo tetep katur dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun nuntun kita sedaya saking dalan ingkang waunipun boten leres tumuju dalan ingkang padang jinglang inggih menika adinul Islam utawi agama Islam. Bapak Ibu ingkang kula hormati, sedaya kemawon kula nyuwun konsentrasi Mbak nggih. harus konsentrasi. Hanya satu jam saja ditempet. Nah. Bapak Ibu ingkang kula hormati, dalam dalu menika dalam rangka Wallimatulhitan Mongggandogo sareng-sarang mugi-mugi putronipun Bapak Lutfi sekeluarga keluarga menika dados putra Shaleh Shalehah gemati karo wong tua. Dene kok kokk pinter muga-mga untuk bonus pinter Amin. muga-mga untuk bonus dadi wong sing sugeh Amin. moga-moga untuk -moga bonus dadi wong sing manfaat kanggo wong akeh Amin sing penting dadi bocahsholeh lansholiah gemati karo wong tua bekti marang-wog tua bermanfaat kanggo wong akeh Amin Allahumma amin Bapak Ibu yangkang kulahormati kula sepindah pengen ngajak demateng panjenengan siji Ayo bersyukur kita niki nggadai anak merganpo ora anggur wong wedok diparingi anak namboten Mulau yang diparingi anak, ojogeman nyak-nyak no anak, pepe hisong gawe anak, gowa gawe, bar gawe, brung dicol no, bingung no pemerintah. Gini apaan buatan? Perapatan, sepeda montor nek malem minggu, king rx, jejer king-kingan kb. Ono uang lewat, nrong, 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 karpew Kenalpot kurang banter, coplok, diganti corong. reng tong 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 lah tanggane lagi nglairno bayi ku ya cidho nangis terus ngono ku wayahe ana wong tuwa liwat buareng, ues, ues, ues. Tuwa ya gak ndeduga tambah bareng-bareng sepedah dilakokno wes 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 wong tuwek ya Allah mlaku tuyuk tuyuk mbah buyut susure iki mang Sampai sampe coplok menculot kokaget diserempat wes susure menculot lho bocah-bocah sakniki niku sing kaya cul-culan, Krona apa wong tuane kul ning ndi kabeh Lah nek wong tuane gelem nyekeli orang dhewe ora bocah cul-culan koyok ku iki buktine ibu bare anak cul oh, Bu Kulo emotaken ketika kita dadi wong wedok sebagai ibu gak tanggung jawab teng Quran diceritake. Rabbana inna atana sajatana wa kubaro ana. Nanging faadoluna sabila. Rabbana atihim zikfaini minal adab wal anhum lak nangkabiro. Duh gosi. Kulo niki dadi anak ini ku nurut bek wang tua. Neng wang tua ku gak tau ngarano no dalan kebeneran. Bu, lah tak pengeng dek ni bantah. Ya piye carane Gen gak iso bantah. Kecilik ku dide, Gede lah gak Kaset bapak ibu. Milo, didik anak itu harus dari lahir Bahkan dari dalam kandungan ditirakati Ape sunat didungak no tahlil Didungak no, solawat Kirimi fatihah Minang kenopo. Ini proses-proses pendidikan anak Anak tidak cukup dipinter notok Tapi anak yang paling penting Kudunduwe akhlakul harimah Engkang saya Toat, adab Datang tiang sepuh Karu wong sepodo-podo Gimana pembuatan bapak ibu? Menjing kinten-kinten panjenengan nek kapundhut pengin dikirimi tahlil. Napa dikirimi sepeda motor rong tong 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 teng ngoten. Dikirimi tahlil? Sak niki kulot. putra pun saged tahlil? Kok terus telek-telek ya. Lah nek putra ngirimi tahlil, wong tua ya kudu tahlil. Nek gak iso marai anak tahlil buat neng pondok pesantren ben sinau jenengan kapundut gak rugi entuk kiriman tahlil enggak napa mboten bapak ibu loh. bapak ibu engkang kau lo hormati anak niku penting kita niku mati kadang jaga no ama aliyawa edweki ora cukup neng kapan ninggal anak-anak seng soleh insya allah manut karo wong tua dungak no karo wong tua anak niku amanat amanat karek wong tua sing ngrumat, nek dirumat apik dadi nikmat. Tapi nek di, gak dirumat dadi laknat. Doh Gusti, kula manut karo wong tua. ning gak tau diarahno agama. Mulane kula mlebu neraka. Kula mlebu neraka niki gara-gara wong tua gak didhik kula. Mangkane kula mlebu neraka gara-gara wong tua. Jenengan lorot yang sepuh kula sing wis surga ben mlebu neraka bareng aku. Itu ada cerita dalam Al-Qur'an, Bapak Ibu. Lah cerita critane anak Allah oh, melbu surga Merga apa? Dan ini melbu surga ini merga ngerteni agama Lewat ibu es yang pinter di anak e. Biasanya aku kalau pulang Umiku yang selalu mengajari aku baca doa dulu sebelum makan Umiku yang mengajari aku baca dulu sebelum Baca doa dulu sebelum aku tidur Aku ingin tinggal di surga beserta umiku karena umiku yang mengajarkan aku agama. Aku mau mlebu surga malaikat nek gak ana ibuku. Iki lo anak sing ditandur ape sok gelandang wong tua dijak melebur surga. Napa meleh guru? Guru TPK, guru kitab, guru pelajaran lintune sok bakal diroyok santri-santrine di depan pintu surga melebu surga goro-goro ngibadah sholatku ajek salatku sah goro-goro aku iso moco fatihah dengan benar sing marayaku fatehah fatihah guru TK guru TPKi, aku mau mlebu surga sik nak gak bareng karo ustazahku sing ngulang aku Quran lho guru TP ki sok men murid-muride nang no surga mergo karena beliau lah sing ketoke ora patek duwe jasa sing dadek no wong slamet donya tekan a Bapak ibu ingkangkolokur mati milo anak niki penting sing paling ikhlas kelas no kita yuk anak den nanti njaga no tonggo selamatan 40pul dina wong mati selamatan satu dina wong mati nyewu ngundangtnggo kabeh ora kabeh tonggo kabih. Kabih kelas teko kadang tekoi kronossungkan naane mergo tak undang dong botten Bapak Ibu Donga kadang tahlil karo ambek merem-merem ndak ditampa ndongane no ambek merem-merem. Sing paling ikhlas ndongakno kita ya anak kita. Mula bapak ibu ingkang kula hormati, kapan ana selametan wong mati, anak wajib lungguh konsentrasi nyekel tahlil sing tenanan khusuk dongane mergo hanya anak sing diharapkan iso khusyuk ikhlas ngirim dongo neng wong tuane ojo malah waya selametan satu dinane anak riwariwi mengguri mengarap gowo panganan gowo ombenan andum jajan sing dongak no sopo nama buatan bapak ibu nah ini tradisi harus kita perhatikan anak turun kudu dituturi nek gak dituturi yuk gak ngerti lan gak eling mila bapak ibu yang kangkolo hormati kita sedoyo menikah sakjane entuk nikmat ingkang ageng nggadahi bondo sing jenenge anak. Anak kudu ditandur bensok-bensok sok-mben awake dhewe ngundhuh kabegjanan. Bu, putrane njenengan saged salat maca Fatihah, niku sing ngurupi njenengan apa guru TK? Takoni kok. Kelok-kelok kabeh niku sing njenengan pikir napa, Bu? Bu, mung pertanyaane ya mudah kok ya. Fateha, putra neng jenengan, niku seng mare jenengan tak guru TK. Guru TK, yo ya berarti alamat somben yo ya bocah-bocah kini -bocah gula i guru TK Jenengan batine ngene ni geton kok orang aku seng mare Fateha. mulo gadai anak, ayo berlahir langsung di rungok no Quran. A harus berbeda dengan A. Sa, eh, sa harus berbeda dengan sa, harus berbeda dengan sya, harus berbeda dengan so. Alif, bak, tak, sa. Ojo alif, ba, ta, sa. Salah. Apalagi alif, bak, ta, sya. Lo salah. Lo berarti ibu kudu pinter. Lo al-umum madrasatun ula. Ibu itu sekolah yang pertama. Aja mbok angget wong wedok wae kok sekolah dhuwur-dhuwur ora apa, paling ya ning sumur, ning dapur, ning kasur, jare sapa? Wong negara jejeki gara-gara wong wedok sing hebat dan salihah kok. Almaratu'i ma'dul bilat nabi dawuh, wong wedok ku cagake negara ing saluhat saluhal bilat ing fasadat fasadal bilat. Kapan wong wedok hebat dan solihah mendukung bojo berjuang orang arah ngongkon korupsi neng selalu mengingatkan suami mas bekerjalah yang baik untuk bangsamu dan masyarakatmu ojo sampai sampai mergawe neng gak selamat dunyolan akhiratmu lu iki Wang wedok sing nyelamet negoro mula wong wedok niku nggadai iman niku penting wong wedok pinter niku penting mula wong wedok wedok ojo nikah sik nek urung pinter ngerumat dengan kula aturi ngoten sae so kok telek-telek kaget ya. Kenging napa eh, Pak? Kenging napa, Bu? Tek telek-kelek niku lho. Aku dhewe yo melok bingung kok. Mikir Bu Mikir ndek kok wis kadung aku gelem nampa lamarane padahal aku yo urung bar katam ngajine. Mila, sakniki teng desa-desa niku wonten ngaji Quran bagi wong tua tuwa Nah, teng mriki wonten teng bare petung ngaji Quran kanggo wong tua tuwa Mboten wonten cara diadakno nu no yana sing ngaji ta mboten? Wonten Bu. Kok koyoke wong meyakinkan ngene le. semangat belas pokoke. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, mila monggo lah awake dhewe sing wis kadung-kadung ki wis monggo anak turun niku dididik mekaten Bu onten lare pelop ilate ning apal juz amma makhraj nyai ku mang betul terus tajwid nyan niku betul mung pelo Loh, la bocah omong wae urung cethok kok wis iso tajuwe ibuke sing marai pengen putra Nepal Quran ibu iya eh kudu meok munik wong bocah kadang diwarau ora gelem adepp kok ayo dek ngaji dek ini bukunya dek dilihat dek boten usro awa sing dolanan playon ampun carane pripun bocah benapal Quran ijik jilik ambek dolanan jenengan sing drememel dadi ibuke ning kupinge amma yatasalun ayo dik tirukan ibuke mu nek terus akhirnya kupinge biasa ning ngono apal karepe dhewe lah jenengan tenggriyo nggih ngoten apa mboten bu lho tak takoni lak telek telek neh le model Bapak Ibu yang kang kula hormati, mulo monggo. Ini sebagai pembelajaran bagi si kasep-kasep monggo. Nek jenengan kapundut ninggal anak apal Quran. Betapa ketika kapundut kita dikirimi Quran terus karo anak kita. Tetapi kita ninggal anak kok ngomben. Kita nikin yang kuburan dia detet-det malah. ulu bilah min tahlik. Merkodo kurang solawat. Can you arrange music for me please about this song? Yes. Grupe <laughs> yes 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 so bahasa Inggris berarti ini Yes oke. Okay? Walah <laughs> jae tak beda iso tenan tau rai. Bahasa Inggrisnya buku apa mas? Buk, wala, Lene, buku lah, kupinteran gampang gono ku. Lainnya buku ceblok. Ketebuk, Oh iya, tambah nemen nih bahasa Inggrisnya ini. Ternyata gitu. saya mau mbak nggih gitu. Kurang panjang deh. Sudah kan? Mergedo kurang solawat. Have you been ready? Yes? yes? Eng uripe ora rumah. Oh ini, sek, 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 stop. Ini ku intro rian, gaya, mas. Oh Monggo, monggo. Nabi Muhammad. Selalu ala Nabi ya Habib salam alaika Salawatullah alaika Salawat ayo salawat Wong Gusti Allah mati Solawat sampai mati Taubat sebelum mati NKRI harga mati Solawat sampai mati Taubat sebelum mati Sallu Nabi Muhammad Sallu cowo peti terus solawate. Biasane lon lon, biasane dengan cepet cepet mas G. <tuh> Salawat Nabi Muhammad. Bapak ibu engkang kau lo hormati, dados putra di sunatake mekaten niki Bapak ibu tujuane bocah ben siap ngelakoni perintah agomo, mergo bocah niki bade balik. Aja sampe bocah iki wis masuk balik, ninggal salat Bapak Ibu. Kok ndekne subuh ora tangi jenengan geret. Kinten-kinten putrane jenengan subuh kok ora tangi ape salat, jenengan seret napa jenengan beno mergo sakake? Beno, sakniki kula paringi per pertanyaan. Kayang napa kok rame, Pak? Malah dikemuli. Saat ini jenengan kalau tangkleti. Pomo kriana jenengan itu kobong. Putrana jenengan itu naik jenuk no kasur turu. Jenengan seret metu kaum apa ben kobong? Seret ya. Mergoh kena apa no? Wadi kobong. Lah kena apa deh wadi mbak kobong? Lah mergoh panas. Gini do nya panas. Apa meneh gini ahe? Aherot. berarti jenengan seret ya pedinak kabang ya lah uang ninggal sholat subuh malah kena geni neraka jenengan seret apa jenengan kemuli kemuli oh kandan kandanane angel wong borok petung ya jene sombene rasa nak pengajian ya Peng pengajian ngeke malah tinggu guyon tok oh Bapak Ibu yang kang kau lo hormati non saya bu, terus anak niki dididik masalah kesucian barang, atah tiyang mboten disiplin masalah kesucian. Lho, Kanjeng Nabi dawuh, aksarun nasi azaban fil arrijalu. Sok men iku wong sing paling akeh diseksane ning kuburan adalah wong lanang. Lho modele nak ndak -ndak terus ngono kok. Kok tak takuk sik ya Allah. Dawe Kanjeng Nabi ngoten, kenek apa? Merga sing sering sembrana masalah sesuci ki wong lanang. Oh, jarane wong wedok sing sembrana. Saniki kula tangkleti, sapa sing biasane nguyuh ngadeg ning pinggir ratan, wong lanang ta wong wedok? Wong wedok ta wong lanang? Wong wedok. Oh, berarti wong boro peteng wong wedok iki nek sing ngadeg pinggir ratan. Romangsaku kok ya gak kudungan. Rambuté cekak nganggo celana mungkur sawah-sawah kuwi disirami. Lho nggih napa mboten wong lanang ta wong wedok? Lanang. Saniki jenengan kula tangkleti, terminale ku ambune pesing sing uyah lanang ta wong wedok? Eh wong wedok ya, terminale wong boro Bapak-bapak, lho kula saged ngomong ngoten mergo nate ngalami alahmi pripun nek no terminal niku lho kulo, -kulo sakale sak kanca-kanca kula niku mahasiswa kabeh jaman biyen iku wis nyarter len. Len niku cara teng mriki kol. jadi kol niku kosong sing ngisi kula sak bola Batin kula, wah kanca-kancaku keri aku tak mlebu mobil se, ben jejer sopir nggok ngarep dhewek roh pemandangan ngarep. Lage jejer sopir, nang sopir iku nyingkur uwong kok. Tak pikir lah apa tak nyingkur uwong karek budal wae. nyingkur katik madhep lawang lawange ora ditutup la opo wong iku dagok randuk tak delok uyah jebule wong iki lho wong lanang supir lanang napa wedok lanang kok lho ngoten niku kok nguyah sak ngon-ngon kula mas uyah kok sak ngon-ngon alah wong lanang gampang dik gampang piye nok la sak men cawik ning ndi ora usah cawik dikipat-kipatno ge beres la ilaha illallah Loh ni ku wong lanang ngaten ni Tak lo resah? ya Allah. Masa ona wong wedo apelung go neng terminal ga? Ke? Dikekep kernet apa biyengku? Bapak ibu yang kangkau lo hormatin. Didek boca pipis ni ku bocah boca di. Kon nguyo satu-tue Pipis! Langsung dicoplok no katok nguyo neng ratan-ratan. Loh ya Allah. Ibu eh ngaten sing ku gelem didik Nak jangan pipis di jalan. Pipisnya di jedeng toh. Jedeng kok apa bahasa Indonesia ne? nya kamar mandi. Lho, niku ibu-ibu kudu didik. dik. salat bareng jenengan mumpung kula emot Bu nggih. Jenengan pamit tenggriya kok mboten gadah musala, tapi nek salat gelar sajadah ati hati Melbu jeding sandali kudu dinggo, terus pipis, cawi, terus wudhu, Bar niku sandale mang disuceni nggih di nggo cuci langsung mara ning nggone nggon salat. Aja ngideki lantai ning dhuwur sandal mang sandale dicoplok sikile langsung manci sajadah aja sampai sikil iki kenek lantai walaupun sedikit karena lantaine ini ku mboten suci kathah niki tiyang niku salat gak ngerti najis mula salate mboten sah mulo nek ape ning gone jeding pipis cawi terus wudu ya dalam keadaan sandalan disuseni sak sandalane bar metu ka jeding sandale coplok aja mancek endi langsung mancek sajadah lho uh. nek nah, dereng pirsa gak masalah benjing ngoten kudu. ho uh. masjid kadang nggih ngoten masjid niku mriki wonten jeding masjid sakjane sak njebone sak jeding kudu ana ijin celupan sikil Mergo napa wong sing mlebu ning jedhing mang bar pipis kadang jeding lantai. Lantai jeding mang gak digebur disuceni, bar nguyuh, bar malah kadang ono sing digebur. Malah kadang ono sing diantoran-antoran tembok diratakno. Lho, niki wong niku mergo wong macem-macem, jenengan kudu njogo kesucian. Metu kanggone jeding kudu resik. Piye carane ben suci? Metu kang jeding kudu ono cuci kakinya rongkola. Lah wong-wong niku kadang gak mudeng, masjid iku wis digawe, jedinge mang metu kok jeding sikile nyelupno, oh gak gelem nyelupno ning gone banyu mergo males kanyebeng sikile, meripet-meripet ning pinggir-pinggir niku -pinggir, sing kena dipripiti. Ora mudeng berarti wong iki. Lah, blas gak mudeng. Nah, saat ini lah, sakniki lak mudeng, monggo dipun lakoni. Mergo sok meniku sing disiksa ning kuburan uang sing gak gelem jaga kesucian. monggo nek badhe pipis teng pundi lho carane napa badhe pipis bas ee -e, niku carane bersuci sing paling sempurna disret nganggo watu telu sik seret dibuak tapi nek dua kudu pas lho ya aja kok ana no, wong uncalno bariku seret lagi buak seret buak disempurnakno nganggo banyu Nah, nek kepengin ngringkes antarane watu thok ta banyu thok angsal, tapi sing paling utama nganggo banyu. Tapi nek ning kutho-kutho nganggo tisu. Nggih napa Bapak Ibu? Nah, ngoten. Tapi saurunge ngenggek, niku watu ne ni diklumpukno sik lho ya. Ojok bareng ngenggek terus lege teteng-teteng golek watu ning ndi-ndi pameran Bapak Ibu. Lah, niki babakan sesuci Bapak Ibu. Wong mergo wis bar sunat wajib salat. Bu Panjenengan nate ninggal sholat boten. Kapan? Pas head, nah, masalah. Jenengan kulo emot kenge, naik tujuh belasan Agustus onok karnaval, uang wedok wedok niku sanggup duit tak sanggup ruko. Duit kenge, langkot niku sholat ngasar nopo ditinggal no, ditinggal no, Tamban nunggoni anaknya -anak kumpul nenggoni lapangan nambah nunggoni aku wa gelasan. Yo, ayo mulai, muleh sik aku dikon aku agelas lha gak salat Saya anakku ya urung teko eme sak anake gak salat bareng 17 Agustus darene syukur atas kemerdekaan tambah dora salat la nauzubillahi ibu-ibu al ummu madrasatul u ato gesi ibu Jadi sekolah yang pertama bagi anaknya, anak malah dikandani. Nak, sebelum kamu nanti dirias oleh perias, antrinya kan jam 6 isu untuk salon. wudhu dulu nak, karena nanti jam 12 siang kamu wajib sholat duhur. Jenengan ngoten Orang mana? Anak itu kandani, sayang nanti kamu wudhu dulu ya jam 6 pagi, terus dirias gak apa-apa, terus entutmu itu nanti empat. untuk sholat duhur nanti nanti kamu kalau duduk jangan duduk di kursi empuk nanti gampang berobos tapi duduknya di kursi atas biar kalau ngentut nanti bendal bendal menjeruk kak situ Salam ala nabi muhammad Bapak Ibu ingkang kawula hormati, dadi aja sampe kita niku nggadai anak ninggal salat. So, Bapak Ibu ingkang kawula hormati, dados babakan sesuci. Babakan salat sakniki Salat wong wedok aja sampe nek sujud niku rukohe nutupi sajadah, terus wong wedok niki mang sujute bathuke nemplak ning dhuwure ruko. niku mboten sah nik sujud model ngoten niku. Nah, sujud kudu ning sajadah. Ning dhuwure sajadah oga oh oleh kena aling-alingan rukoh yang kita pakai. Tapi dhuwure sajadah kok dilemei kudung gak popo. Dilemei apa wae gak popo, asal gak oleh kelemean rukoh yang kita pakai. Kami diwi nak sujud nengduri rukuh yang kita pakai. Gak sah sujud deh. Mulau ojok sholat nganggo rukuh pedotan. Oke, kenapa mbakten bu? Jangan kan rukuhnya pedotan apa jahablasan? Lah, ini pedotan yang ditembung. Ah, Ngerti gak nge, bu? Mergona apa rukuh pedotan itu? Atas-atas. Jangan sholat, kelambinannya nganggu lengan cekak. Nek takbir, Allah oh, wakbar. Wow, lengan ketok, auratnya ketok, batal sholat utawa nganggo kelambi dawa ananging nek umpama dienggo rukuk, di ngisor ngronggor, iku kena diincengko samping ketok aurate, tetep gak sah nganggo rukoh pedhotan. Mula, ingkang dereng pirsa waune wow. jik rukoh pedotan, rukohe ndang ditembungi sing sah niku salat nganggo rukoh jablasan atau langsungan. Jangan lupa janggutnya ini enggak boleh terlihat seperti sayangen ten Sholat nih ku janggu teh ku juga tutupan ngetan. Mulut yang rukoh nih kuluh antum segitiga wajik ngetem segitiga ku yo wajik. Segitiga nih kun ge kun Teng Yang regi rukoh lawan jahitannya segitiga. Lah nih ku wanten fungsi nih. Ku dun teh ditutupi ngetan. Mergo nopo sholat yang boleh terlihat adalah wajahnya saja. Lah sedangkan sok sak jabane wajah pamane rukoh ya sampai ngiler. Pok gulune deh ngetan. ketok keito aurote. padal yang boleh kelihatan hanya wajah tok iki. Caliane iku gak oleh ketok. Mula nek rukoan ati-ati, rukoe kudu diajakno ning ngarepe janggut. Nah, mumpung pengajian kula kok imut kula sampekke merga di pengajian umum jarang disampekke ngaten iki. Ontone pengajian khusus-khusus Babakan fikih. Bapak Ibu ingkang kula hormati, itu masalah najis dan salat. Awake dhewe ondhidhik lari-lari aja sampe ninggal salat. Kulo emutke sing tiang sepuh-sepuh. Bu, jenengan nek ewah mantu, ngeten nganti ninggal salat apa ya salat? Bu, iki prawan kabeh apa piye lah jane? Nggih. Oh, prawan kene kok bodine lho ndok lucu-lucu ya. Bu, jenengan ewah mantu nganti ninggal salat mboten ninggal orang iya jadi ini, oh masa aku sholat aku ngerti nek wajib. Loh, akeh uang nih ku ngerti hukumnya sholat, nanging orang angger uang kuat ngelakoni sholat. Sholat iku enteng, nanging ternyata orang angger uang iku gelem ngelakoni sholat. Nggak apa mbak Tenbu? Bapak ibu yang kan hormati kadang wahai wong -wah mantu wahai ninggal sholat kok. Macak ket isuk dipacai karo perias sampai jam rolas awan duhur teko jam loro cek urung sholat. Lha piye ape salat tamune iku sebrubul-brubur jam 2 dikandhani, "Yu, kowe urung salat dhuwur, randang salat. Lha tamu ku akeh waya amplopan iki tak tampani, suta bali cengkelak londekne. Aku buah, ning ndekne wel kok. Anake aku wae lagi ewah pisan ndek lak ninggal salat. Sing tukang ngandom rawon iku ya melok ninggal salat. Yu, gak salat sik, aku andom rawon, lha tamu sak menoh gak aku rawone kurang pas iki lho." Uh. Andom rawon ninggal sholat Oh Allah Nggih kabeh Na'udhu billahi min Bapak ibu engkang kaulo hormati Yang terpenting dari pendidikan anak nopo Siji ayo anak dididik tanamkan akidah Akidah nopo ibu-ibu Iman percaya dumateng gusti Allah Allah niku sing kuwasa Allah sing pirsa Bu pesen teng anak niku ojo mata kulu namim apa anak yang akan kau makan setelah bapak mati ojo tapi pesen mata budu namim bakdi apa anak yang akan kau sembah ketika bapak mati kudu ojo anak sing dipikir no babakan sekolah bu saniki kata tiang niku sekolah tujuane penggawean jenengan ketika sekolah no anak tujuannya golek ijazah nopo pergawean opo bocah bensoleh lamsolihah pergawean geh saniki kalau emot ke ono oh, gak wong gak sekolah tapi sugeh wonten berarti sekolah tujuannya orang sugeh pengen sugeh gak usah sekolah mungkin pengen sugeh wae cukup mempelajari bagaimana cara membuat kerupuk dia nak nora sané pemasarane dirata no semangat nek mergawe Gusti Allah kersa sugih gak usah sekolah sugih tadi bos kerupuk nggih napa mboten dadi sekolah tujuannya bukan sugih apa tujuannya ijazah apa mesti wong duwe ijazah terus sugih terus nek sugih terus bahagia mboten apa mesti bocah lulus ke sekolah terus di ijazah terus duwe penggawaian akeh wong di ijazah tapi gak payu ijazah Ake uang gak ada ijazah, tapi diandeng-endeng ronore nih manfaat nih masyarakat. Jangan kan nampun gak ada pendapat, halah uang yang ada ijazah penggawiannya lah onok wae botan. Halah uang yang gerakas dua ilah ake, belum tentu. Onok uang akas loh, angkat-angkat watu gimana. Ngisi truk itu sedina, ngisi watu neng truk sedina ntek limang truk. Wah. Tapi gajine kok luwe gede ini emang sengangkat-angkat pulpen, gini apa botan. tanda tangan, seret, tek, seret, mana ku tak satu sewa. mu, saya angkat angkat waktu, oh, rong pulau hewu, lu enggak apa pembuatan, ternyata malah akeh yang ngangkat polpen gaji ini. tini bang saya angkat waktu, alah uang angger dua dolan serkep dua akeh, lu onak uang dua dolan pasar ku gak payu, payu pisah nusak toko toko nemisan bapak ibu. Lah ana obah gak kelar, bahasa Inggris e tangane ngangkat gak iso thekle. Angane ku lho keplek, gak kelar obane duweke akeh, sapa opname nang neng rumah sakit. Tanggo-tanggo iku lho ra ana sing diundang nang teko dhewe-dhewe ana sing rambutan, roti tawar, susu. Wong lara kok digrimyote-ote. Masa tiyang mriki loro kirimane ote-ote? Mboten nak duren. sak niki tambah amplop nggih napa mboten lho sri gawar rambutan sri iya wis gak usum rambutan saiki gawane amplop oh. lho lho ngoten niku lho sing waras tambah dikek imangan sing lara kok sing waras muni ngene sri aja mbok pangan ya duren niki engko kuwi darah tinggi nek tambah kumat tak pangane aku ya iya nang pangan lho sing waras malah dikeki sing lara Lores mboten Alah anggar anakku iki tak sekolah, itu bentuk ijazah, itu ijazah itu ketompa perenggawa, itu ketompa perenggawa itu bentuk sugeh, itu suge bahagia, apa mesti sugeh bahagia? Orang lelaki kedua-duanya, biasanya pola hitam bahagia kok. Jajal, saat ini saya bapak-bapak usianya 57, Dwi e kemang gaji ni puluh juta saulan, Bojone sitok anak e, wis kecukupan kabeh Ditawani nikah malih perawan kinyis-kinyis purun pak. Gelak oh, tenan. Bu, mula panjenengan ampun nuntut Bojo gede gedhe Apa paringane Bojo ayok ditampi bungge? Bu, bu remen pundi, garwa gada gaji pitong puluh juta saulan, Apa gaji pitong ewe saulan? Bu jenengan kok telek-telek meleh tak takeki pertanyaan. Mikir nggih. Yang kulo tangleti piye? Seneng Bapak gajine akeh, pegajine sithik. Tata. Berarti ilmune urung mrasuk iki nek Bu, jenengan donga, ya Allah, garwa kula paringana rejeki ingkang barokah. Rejeki barokah niku no bahagia slamet donya akhirat, Ngeten, nge, bapak -bapak nge ngoten nggih Bu. bapak-bapak nggih ngoten. Ora mesti sing akeh menjamin luweh bahagia. Aku nanti nduwe bojo loro ya tambah enak. Belum tentu. Bojo loro tukaran tok mergo iki karo iki iri wae. Tik ora ora adil kudu iso, kudu adil. Dadi kesel nduwe bojo loro pameneh bojo telu pameneh papat. Bapak-bapak remen pundi bojo siji napa bojo papat? Papat. Goten napa-napa ning kudu adil ya. Senen ning Mbok Selasa mbok nom. Rebu mbok num, Kemis mbok wenom. Jum'ah mah mah. Mergo keselen. Lho nggih. Ngoten niku setu ditelepon mbok wo. Papa, ini kan giliran ke mama tua. Kamu kok enggak datang-datang? Dek, dengkekku umat, Dek. alasanem manggir mara ning mesti dengkek mbok nggo alasan. Padune ki moh mara ning Ayo tak parah, no cikar ben digeret cikar. Enak pundi Pak bojo siji apa bojo papat? Oh berarti jek nekat nek ngono. Pun kula paringi contoh lagi saya ingatkan. Wong lanang wong niku lak saya tuwa saya penyakiten Pak nggih. Penyakit nglumpuk encok pegelino asam aurat kencing manis, kencing batu, kencing koral, kencing gendeng, kencing boto. Nggih napa mboten? Saya tua, saya penyakiten, tapi nek bojone di rumah sampai tuwek eling zaman nome nggih, Bu. Tapi nanti jauh-jauh itu, mbak wak bilang, dek mbak wak, aku penyakitan rumah ya dek, kurang dijawi. Aku kau dua kan cintaku dengan Siti Hernik Murtinengseh. Lora hatiku mas, iku ada jurang jago, iku ada beres urusan. Mora nenggoni mbak nom, dek mbak nom, mbak wak gak gelem rumah aku, cintaku hanya untuk mbak nom. Rumah ya dek mbak nom, aku penyakitan saya tua iki dek, jari mbak nom pilih maaf papa. Ini gaji papa kan cuma tujuh ribu. Gimana kalau nanti pagi-pagi tak buatin kopi, tak campur sedikit racun tikus ya papa. Loh ya Allah. Enak pun pak bujo siji napa bujo papat. Ya wes naikkan dana nengel ya gak popo. Asalkan wis nekat, tak ileng nol ya. Habib Abdurrahman niku wong Arab Saudi, bojone papat. Toko emasnya di mana-mana. Tapi sing wedok gak tahu mergawe, gak tahu masak, gak tahu umbah-umbah, servis memuaskan. Macak ayu, wong lanang teko. Wong lanang teko disambut lho. Oh, papa. Duduk papa. Servis malam, servis pagi, siap. Ora tahu dikongkon mepe gabah, gak. Atek dodol pecel, ngecongi bensin boten, ana sing tukang umbah-umbah dhewe, isa-isa dhewe. Sarapane tok e bojo papat iku wedhus sitok dipanggang dipangan bojo papat. Apane gak sehat kabeh bojone. Lah wong boro peteng pengen bojo papat sarapane diantem terong gendoyo kangkung, terong gendoyo kangkung. Ya ah eh tok wae bojone. Enak pundi bojo siji apa bojo papat? Ya wis karepmu kono nak nekat. Nah billahi min. Bale. Bapak Ibu ingkang kula hormati Dados awake dhewe tujuane didik anak niku tanamkan akidah sedini mungkin aja sampek njukuk hak e wong liya kenalkan anak walaupun menungsa gak ngerti ning Allah maha Tahu, aja sampek malah ibuke ngujuk-ngujuki sing lanang kak ngono ku anak padha karo didik anak ana apa Dik Sampeyan niku lho ya, mergawe iku mbok yo entuk gaji akeh. Dak cukup kebutuhane ta. Piye le dik gaji akeh wong aku tukang aspal jalan. wae. Lho yo korupsi lewat aspal to, Kak. Lah piye korupsi lewat aspal? Proyek mang nek aspale kudune KW1, kae iki KW2 ben bati aspal. Nek aspale wes akeh dol dadi dhuwit. Ngono Iya, lho ibu sing gak ngenah. anak krungu. Oh, berarti wong ku ya ngono ya carane nak pengen sugih, didik mboten genah. Bu, gara-gara wong wedok gak genah, wong lanang biasane mangan sego iki dina mangan aspal. Kak, sampean ya kudu untuk gaji akeh. Ape gaji akeh piye le, Dik, wong aku dodol solar. Ya bati iku lho cidhung, miku solder. Engkok ben luweh. Nak luweh dadi duwe, Loh. wong lanang nak bojone gak solihah ngombe ne gak wedang jahe tapi ngombe ne solar lu nggak napa buatin bapak ibu lu anak niki no perbuatan kita nyonto bapak ibu terus bapak ibu yang kang kau loh hormati ampun sampai awa edw kini hak he wong liyo mergo Allah maha pirsa barang seng haram ingin dibelanjakan di tempat yang haram pula Kadang awake dhewe gak niat golek haram, ning ditekani haram. Contone napa? Wayah e pilihan presiden gek nanane ana ndum amplop, jenengan nampa amplop. Lah amplop nek dilebokno dompet, jadi dhuwit haram. Bu, wingenane jenengan pilihan presiden nampi amplop mboten? Nggih. Jenengan tampani apa diguak? Tampani. Bu, dhuwe amplop nak ditukokno sate kambing, sate kambing didahar kan jadi geteh ning awak. Geteh haram, mili ning sikil. Sikil iku lho njaluk dilakono barang haram terus. jadi cara dienggo ngaji ngono ya abot sikil niki wau. Kok mili ning mripat dienggo ngaji mripat merem terus. Niku mergo kena darah amplop sing mboten genah. Bu, benjing male nek dumduman amplop jenengan bucal pun Ditampani. Oh berarti nek kandananane angel wong kene njene kanggo aniki. Huh. Kadang ngono ku wong-wong ya ngono kok ning pasar kok tambah ngene. K entuk pira yu? 50. Lah kuwe 100. Lah aku malah entuk 2 beli. Lah pilih piye? Sing 100 ta sing 50? Ya sing 100 sing ngekeki akeh. Ya aja le padha ngekekine yo sak akeh. Yo, sa -ake. yo na, tak coblos kabeh nek ngono, malah ora dadi. Bu Iki ngono jaman kemajuan. Ayuk padha ningkatno iman. Aja katut pengaruhe. Kok setan bengi-bengi aja -bengi, nyebut setan. Zaman uripmu bisa ora karuan. Eh uh, ayu uh, arrange music for me. Yes. Ampun cepet-cepet Mas nggih. يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والتراجي عطفتي يا العالم يا أهل الجود والكرامي يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والتراجي عطفتي يا العالم ya uhai lanjuti wal karomi Ibu muslimat ayo kita podo toat Oh kok ora kompak tambah tenger tenger ki piye yo ato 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 lho bungge Ayo do toat Laning gala ke maksiat Oh Allah marah-marahnya anggilnya aneh Ayo toat mumpung durung kiamat mumpung durung kiamat menggok buka ngejojor jawabannya Ayo podo tobat mumpung durung kiamat Ayo podo tobat mumpung durung kiamat Ayo podo tobat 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 to... buka Siti Nak ngunu kok yuk kompak jawab apa yuk Ya Rasulullah salamun alaih Ya rafi'ah syani wa daraji Afatai anjiru ta'lami Ya uhaylal judi wal karami Ya Rasulullah salamun alaih Ya rafi'ah syani wa daraji Aji wal karami ibu muslimah dijawab singkong pagi, iki ono amplop melebat kurang wayai kok jawab yo semangat yang wayai kok wayai amplop ngeten iki iki di gua opo yo langsung disikat kandananane angel lancene ayo doh tobat mumpung durung kiamat mumpung durung kiamat mengko aja ngejojor neh ayo podho tobat mumpung durung kiamat ayo podho tobat mumpung durung kiamat ayo podho tobat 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 gatik dibuka Mumpung turung kiamat ya, ya Rasulullah salamun alaih Ya rafi'ah al syani wa taraji Akmat يا أهل <سؤال> الجود <سؤال> والكرم يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشأن والدرج قد فات يا يا أهل الجود والكرم صلوا على النبي محمد panjenengan pengen gadah putra engkang soleh nopo sugeh soleh nopo sugeh soleh karo sugeh lanek kongkon milih onok sing muni sugeh onok sing muni soleh ben meresep ilmune nih kulo paringi cerita nah niki onteng cerita ceritoni mbok rondo ket biyen mulo crita kok mbok rondo aga ngono glatik cilik. Nah gak ngono, kancil nyolong timun. Bu ana oh no critane mbok rondo niki gak duwe bojo. Kok ket biyen rondo gak duwe Rondo iki gak duwe bojo, duwe anak sitok dadi dokter. Lah umure 30 tahun, ugung kawin-kawin. Ditakoni karo sing ibu e. Eh, nak, kamu kok belum nikah nikah apa belum punya kenalan tuh sayang dari anak eh. Wong aku dokter mami yang suka aku juga banyak. Cuma aku yang yakin cuma satu ini dia dokter juga dokter gigi. Oh dokter gigi kok posing gimana merotoli untuk iku nak? Enggih ibu. Nah akhirnya eh, tolong dong bawa ke sini nak. Aku pengen tahu calon menantu ibu. Akhirnya eh, bocah mang dikenal no, ibu eh. Wancan jadi mantu? Yuk api si kape. Tetapi Oh sabarik nah, ceritanya lain lagi. Ibuke seneng wis nak anak anakku iki dokter, mantuku dokter, wong sak desa ben ngerti kabeh ben gumun aku iki wong sing bejo. Kowe tak gawe nang undangan, tak duduhno nek ke dokter carane piye. Kowe tak foto, bojone yo tak foto ning fotone. Engkok aja lali seragam dokternem putih-putih ku nggo. Cop-copan kuping sing dimunecapi pasien nem iku engkok yo templek nang kupingmu. langko kok tak foto tak kek ning gone undangan sisih kiwa bojone mu nganggo klambi dokter cop-copane yo pasang tak dekek undangan sisah sisih tengen ben aja cecir rangkulan urung akad kok foto rangkul-rangkulan gak oleh undangan wis disebar dereng-deng-deng-deng wis pernikahan terjadi dadak sing wedok meteng Bapak Ibu aja sampe sing lanang lho yo sing meteng lho yo wedok niku meteng tapi dadak dada morotu wane kena penyakit watuk sing jarane mantune dokter mang kondo sing lanang papa ini mama mertua ini batuk-batuk ngetok no geteh hmm, apa bahasa Indonesia naiku? mengeluarkan darah ini aku khawatir nanti janin aku ketularan batuknya mama mertua gimana nanti kalau anak kamu catat papa? dari sing lanang. Loh, gimana maksud kamu toh, Dek? Apa kamu enggak mau tinggal sama ibuku? Maaf ya, Dek. Ibuku ini cuma punya rumah satu ini. Semua harta telah dijual untuk aku jadi dokter. Jadi sampeyan enggak gelem saat jero rumah ambek ibuku, ya piye carane? Sing wedok ya ngalah ngamuk, enggak gelem kalah mbek sing lanang. Ya piye carane, Mas nek ngono? Saiki pilih, enggak usah ngelang angel Pilih aku atau embokmu. Sopo sing Galuk, mang lo pengen dia anak sugih. Bu, nek ngerti ngene pengen anak mantu bakul kerupuk apa mantu dokter dokter oh panggah nekat wong-wong iki dokter koyok ngono lho karo tua lo, akhirnya sing dokter wedok niku malah diceluk karo moro tuane nak biarkan ibu yang mengalah ibu biar tinggal di belakang rumah itu kan ada gubuk penceng ibu biar tidur di situ jare mantu nena, ibu pinter kan, ibu tidur aja di situ, biar nanti cucu ibu nggak ketularan. Nanti ibu, aku janji pagi dan sore tak kirimin manci rentengan deh. Hmm. Akhirnya esok ambek sore ibu emang dikirimin manci rentengan nok gubuk. Tapi setelah bayi ne lahir, dokter wedok mang sibuk ngurmat bayi, ganti popok, dulang bayi, ngemii, ngekek imangan bayi, sibuk ngurmat bayi, ibu e lali gak dikirimi panganan. Tapi mertuannya sabar, menawar menawa ujianku neng mantu, aku tak sabar, muga muga buk di tua kungko iki. Akhirnya pripun ibu e mertua mang gak sambat sopo sopo, mangan satu e, onok pelen krowok dipangan codot, sisane dileles dipangan dekne. dek onok ceblok dikerok kerok degane diombe dudoy, batok batoe tinggu adah ngombe. Suatu ketika bayi cilik Mang dadi bocah gede TK. Bareng dolanan ning omah bosen, dolanan ning guri omah ning pekarangan dadak nemok gubuk. Gubuk Mang bolong diinceng kok ana Mbah tuwek rambutnya pahit. Cah iku mikir, iki mak lampir apa nini pelet ning juru gubuk iki. Tapi karena ada ikatan batin antara cucu dengan nenek, bocah mangki ki ora wedi tambah mlebu ning gubuk nyeluk bayi, Nenek cucunya eh neneknya tambah seneng cucu dirangkul diambungin ambungi dijak dulanan bareng ngono putune mangkok ketelak nenek aku pengen minum kamu haus nak iya pengen minum apa sebenarnya sih pengennya sih kopi susu nek tapi berhubung adanya wedang jahe yang nggak apa-apa nek iya nak ngono kok rewel mau yoga pesen ya ayo nanti diombe to nak selak adem iya nenek bareng ngono nenek niku mau, maringi ngombe neng putune diadai batok putune terus ngene lho kok adai batok tuh nek neneknya terus ini aku wis janji neng Gusti Allah sabar tak rahasia no iki gini sayang orang kalau udah tua minumnya enggak boleh pakai gelas tapi harus pakai batok lah putune terus oh gitu ya nek iya wes. utune muleh bareng dina minggu nyaluk bapak ibue ngajak rekreasi ning kebon binatang bareng ning perjalanan liwat selokan cara jati raga selokan nek cara wong mboro petung niku peceren ya padha wae nang jero peceren niku wau wonten bathok mengkur pecerene rupane ireng Bocah mang jaluk bapak ibu yang jukuk no batok niku papa aku ambilkan batok jare bapak eh. sayang itu enggak higienis jare ibu eh. sayang itu kotor jare wong boro petong jangan itu ya akhirnya bapak ibu eh ditangis yana eh jukuk batok neng jeru peceren sayang anak neng enggak sayang wong tua batok mang dijukuk diombah dilapir resik kek no, anak eh. bapak ibu eh, sing dokter mang takok Nak, buat apa toh batok kamu ambil? Dari anaknya Batok ini mau tak simpen. Buat papa sama mama besok kalau udah tua tak kasih makan sama batok. Dari bapak, lu kamu gitu toh sayang. Iya, kata nenek di belakang rumah yang minumnya pakai batok. Orang kalau udah tua minumnya nggak boleh pakai gelas. Tapi pakai batok. Bapak ibu langsung nuangnya sujud neng sikile ibu getun mergondek nih wani tua bakal dibales anak Mila kesimpulannya kita niki nek pengin urip mulya ayo mulyakno wong tua. Nek pengin urip bahagia ayo bahagiakno wong tuwa lan maro tuwa. Lah niku lo mantu dokter tidak menjamin kita jadi bahagia. Kadang malah mantu sing melarat, sing gemati ngurus yaweke ketika saat kita lara gak iso apa-apa. Nggih napa mboten? Mula para maro tuwa aja geman pileh kasih ambek mantu. mantu sing mantu sugeh di kandak kandak tangga jeng ini mantu aku loh ya kalau ini cucu cucu aku tapi lah mantu nek melarat sinten tambah niku aku nggak kenal itu siapa lo gedeng karo mantu dadak wayah tua anak iseng jadi dokter neng Jakarta Gak sempat pulang karena terlalu sibuk sing rumah, mantu nih sing bakul kerupuk mak apa nem seng pegel mak tak pijeti mak wong kerupukku ya tak domno no kape batik wes lumayan pijeti keroi mantune sing disio sio enggak napa pembuatan bapak ibu nah milo ketika kita semakin tua yang kita butuhkan adalah anak soleh bukan anak sugeh enggak napa pembuatan sampon paham ibu ibu sampon nak sampon tak kai pertanyaan satu kali lagi Jenengan pomo ditawani mantu sing siji lulusan pondok pesantren, pinter ngaji kitab kuning, ngulang Quran TPK nok masjid, tapi yo gajine saiti. Tapi soleh, bucai gemati bik wong tua. Sing nomer loro, calon mantunya ini sau so beh, mobilnya 40, puluh, terke patang puluh, kandang sapi patang puluh, walaupun gak nok sapi nih. So tapi umure 75. Jenengan milih endi, enom saleh gak ndek apa sing tuwek tapi sugih? Tuwek. Ya wis tak terusno ceritaku. Darene wong Bora Ketung milih sing tuwek londhok gelemi ya. gelok le rambuthe karek telu, nak rontok lak matek. Engko nek matek bandane sing nemok sapa? naga aku karo kowe len, bareng lo dilakoni tenan lah mak kok gak mati mati tenang racun tikus di pasar jakeh tidak mati tenan mati bareng mati kunci gudang kunci mobil kunci kandang di kelompok nape di pasar lagi metu kau mah dicegat polisi sak keruduk, keruduk, keruduk maaf bapak polisi kenapa kesini semua saya akan menyita hartanya mantu ninja dengan lu kenapa pak polisi karena bukan harta pribadi tapi hasil pinjaman dari bank BRI kamu yo Bu ah dados Nikilah lah monggo anak ditandur sing Soleh anak kok pinter matematika gak popo sing penting saleh anak kok dadi dokter gak popo sing penting saleh anak kok hebat gak popo sing penting saleh kuncine pengen bahagia uang kudu duwe ilmu dan iman ben selamat donya selamat akhirat yang berikutnya akan dijelaskan oleh Dek Najwa. Nah, Dek Najwa menikah anak kula Bu satu-satunya. Kelas berapa, Dek? Perkenalan maksudnya Kelas berapa, Dek? Tiga. Kelas 3. Kelas 3. Kelas 3 SD, Bapak Ibu. Loh, sik tahu sik kelas 3 SD kok APB besanan <guluh> Shallu ala Nabi Muhammad. Uh, ya, uh, Solawat Nadia uh, Can you arrange music for me Solawat Nadia uh, Atau pakai itu Musik langsung dari Operator belakang Ya, dek maunya pakai Yang operator belakang saja Selalu ku pikir Bahwa ku tegak Aku tak pernah menyangka akan begini Dan saat engkau tak di sisiku lagi Baru ku rasakan arti kehilangan Ingin ku bicara hasrat mengungkapkan masih pantaskah ku bersamamu Kulalui hitam putih hidup ini Sekarang kau pergi dan kau bawa hati nanti ada lagi yang ibu-ibunya. Coba kalau yang ini, bisa nggak ya? saja. Na'udhu min muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah berpesan. Jangan mati dulu sebelum meninggalkan anak yang soleh dan solehah. Nah, rencananya Niki, Bapak Ibu Niki, pada Kapundut kapan Bu? tanggal pinten pak? Kita nggak tahu kan? Makanya marilah sama-sama kita didik putra putri kita tetes lare egang soleh solehah. serta berilmu dan beriman. Ingat kita akan dimintai pertanggungjawaban tentang anak kita di hari akhir nanti di mana gunung-gunung bagaikan bulu-bulu yang berterbangan. <Sing> Wa taqunul kita. Ketika, ketika itu anak-anak kita sedang menentut kita untuk masuk neraka bersamanya. Karena kita tidak mendidiknya. Na'udhu billahi min ma'asyirul muslimin wal muslimat rahimah kemumbah. Bu, benjing nek sambon kabundet pengen dikirimi Quran apa dangdutan? Quran apa nang dutan bu? Quran ge? Pramilo, marilah sama-sama kita didik anak-anak kita menjadi anak yang berilmu, beriman, serta soleh dan soleha. Jangan hanya pintar, karena banyak sekali anak-anak pintar yang berkedudukan tinggi, tetapi tidak bisa memuliakan dan membahagiakan kedua orang tuanya. Na'udhu Min. Bapak ibu ingkang kangkau hormati, yang intinya, monggo gak ada anak, kuduslamet, lam iso nyelamet no, wong wangtuwo, kapundut husnul khotimah, saged bareng-bareng teng surga, selamat dunya, selamat akhirat. Khususnya, kutra nipun Bapak Lutfi sekeluarga, umumnya, putranipun panjenengan sedaya Sedoyo, kabeh sok ben kumpul dadi siji berbahagia bersama tok nggone surga amin Allahumma amin husnul khotimah lagu penutup saking Dik Najwa mangke sarang sareng-sareng ala nabi Muhammad monggo sareng-sareng ndonga mugi-mugi napa ingkang dados hajatipun Bapak Lutfi lan panjenengan sedaya dipun kabulake dening Gusti Allah wa khusus selamat dunia selamat akhirat. Ala hadhihi ya as wa ila hadrotin Nabi Mustofa Rasulullah Muhammad